Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Dumateng Bapak Ibu warga anggota RT Mojonegoro ingkang kula hormati, saderengipun matur, monggo kita sami tansah kula dherekaken ngrasaken puji dalah syukur wonten kersanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Awit katitik wonten ing dalu punika, kita sami saged dumugi punapa ingkang sampun dados program kita sedaya menika malam sarasean wonten ing RT kalih mriki. Selawat serta salam monggo kita sami curahkan aturakan dumateng junjungan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun lan kita dereki tindak saha lampahipun lan ingkang kita tenggo syafaatipun wonten ing yang mulya kiamat. Amin. Bapak Ibu sedaya warga RT kalih ingkang kula hormati, ing mriki kula badhe masaken rerencaning adicara wonten ing adicara ing dalu punika. Acara ingkang sepindah inggih menika pembukaan. Acara ingkang nomor kalih inggih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya ingkang dipun pimpin inggih menika mengke sapa, Mbak? Sinten sapa engko? Mbak Lik Sri sing mimpin mengke. Panune sing napa jenenge? Sing pemandu dirijen nggih.
dirijane mengke Lik Sri, terus nomor 3 sambutan saking budhe mantan Ibu Sumiati lan acara yang nomor sekawan menika sedekahan dalam rangka hari ulang tahun RI yang ke-77 mangke dipun aturaken dening Mbah Yanto lajeng acara ingkang nomor gangsal nggih menika penutup. Kangge nyingkat wekdal monggo acara ing dalu punika kita bika kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Acara ingkang nomor kalih nggih menika menyanyikan lagu Indonesia Raya dumateng ibu-ibu warga RT Mojo utawi dirijane Lik Sri wekdal saha panggenan kula sumahaken monggo. Indonesia tanah air, tanah sumpah darahku. Di sanalah aku berdiri dan dipandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Acara yang berikut ini menikah sambutan saking Ibu Suniati Sarjana Ekonomi dan Soho Panginan Kulo Sumatera Bondo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabi ajmain amma ba'd. Sebelum saderengipun kula matur kathah, marilah kita pekikkan salam kemerdekaan Republik Indonesia. Merdeka! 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 Pak RT yang kami sangat hormati, Mbak Yanto, Mbak Kardi, Mbak Saiman, Mbak Samin, sing cedak kula mriki, Mbak Iman, Mbak Trimo, lan ugi adik-adik sedaya warga RT Mojo ingkang boten saged kula sebat setunggal bapak setunggal ingkang kami sangat hormati. Sadèrèngipun kula matur tan cendat monggo lan sumonggo kula lan sami kula dherekaken ngunjukaken agung panuwun dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sami.
nikmat sehat, nikmat longgar, saenggo kula lan pensami wonten ing dalu malam kemerdekaan menika kula lan pensami saged ngawontenaken malam tirakatan. Ngaten nggih, Dik? Mbah sedaya. Ora matur kathah inggihipun. Saya mengapresiasi sekali ide lan ugi kreativitas RT Mojo. Slogan Indonesia Merdeka pada tahun menika nggih menika pulih dengan cepat, bangkit dengan hebat. Dados dari kita 2 tahun mengalami ya istilahnya kita mengalami pandemi itu, kita belajar merenung dan akhirnya pada tahun ini seolah-olah ya ora seolah-olah intinya kita sudah sedikit sekali pandemi yang kita wonten ing Indonesia. Kita syukur alhamdulillah kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, kita telah diberikan kebebasan. Yang pertama kebebasan dari pandemi, yang kedua alhamdulillah Indonesia sudah mengalami peningkatan yang luar biasa. Lan ugi malam hari ini juga malam syukuran ya Mbak ya, syukuran pembangunan yang ada di RT Mojo, walaupun jane terlaksana pada bulan apa kan? Mei apa? Maret itu, tapi pada bulan ini atau bulan depan insya Allah RT Mojo ya bangun meneh. Ya alhamdulillah kita syukuri bersama. Sopo sing ngekei bantuan ditompo ngoten nggih Mbah nggih. Ora sah nyawang sapa-sapane, ora malah rasah nyawang apa partene, disawange piyayine. Nek jeneng kersa ngaturi berarti gelem nggih Mbah nggih. Berarti gelem yo awake dhewe dadi wong Jawa yo ada imbal baliknya. Nggih mboten. Nek gelem dikeki yo gelem ngekei. Ngaten mbok bilih ora matur kata. Sekali lagi monggo kita tingkatkan kebersamaan RT Mojo. Kita bangkitkan RT Mojo, kita bangkitkan semangat untuk membangun di RT Mojo menika. Nggih. Awet saking menika. Sekali lagi monggo kita bangkit bersama. Untuk membangun RT Mojo menika. Mbak bila mengatakan ingin sakit buat terakon bila itu fitur hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Di mantan Sumiati Sarjana Ekonomi, acara yang sekapan ini meniko sekores monggo yang pun bikantuk. Acara sekarang ini sekores lien. Mungkin sekarangnya bar sekores. Kurang orang sedekahan dalam rangka dari ulang tahun Republik Indonesia ingkang yang ke-77 dipun aturaken Mbah Yanto wekdal semua panggenan kula sumangaken. Monggo Mbah. Bapak selaki sedaya kula ngadhepaken toko menika dipun anggenipun badhe masrahaken lan ngabulaken lan nitrolaken sedekahan serta serasian ing ulang tahun ke 77 hari kemerdekaan. Mengapa to lusuk niku dadak ngadeg? Memangnya, nggih, panjenengan kula ngertosi
manjur nopo mboten menika donga menika kalih ngadeg. Napa to kalih ngadeg? Memange sing kula ugi menika Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang sampun sowan wonten ngadanipun Bapak Lekang Maroto. Ingkang kula tetep ilmunipun ugi-ugi ilmu ingkang manjing wonten diwarga kula badhe kula medharaken dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Badhe kula ngeterolaken sesaji serasian samangke mugi-mugi berjalan sabana para tuntun maling sabana para pependa para leluhur para menapa menika pahlawan-pahlawan ingkang gugur wonten ing palagan saged wujudan lan berkah ana badhe kula sawiji sesaji serasian ana mung kula matur nuwun sanget dumateng pahlawan-pahlawan kita, bapak-bapak kula kita sedaya. Ingkang sampun gugur wonten ing palagan minangka gesangaken kula panjenengan minangka nyaosi kamulyan kula panjenengan minangka nyaosi derajat kalawan pangkat kula panjenengan sedaya kewajenten diparingi umur panjang dadi tak mudah keten. Mila kula paringi sedaya serasian menika namung kula meringati kula eling-eling kula ngimutaken dumateng para pembon dan para leluhur utawa para pahlawan para pendekar ingkang sampun dipun wonten ing palagan rikala semanten mugi-mugi dongane kula suwun kula turahaken dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi anak turun panjenengan paringana kedumrahan nyamet bagya mulya kalih sing ngrejeki tamu bareng menapa kemawon pinaringana rejeki ingkang kathah rejeki ingkang barokah saged melimpah rezeki saking Gusti Allah Kang Maha Kuasa ingkang kathah ingkang melimpah menika bilih wonten kelebihanipun mugi-mugi panjenengan usaha anak panjenengan anak keturunan panjenengan benjing saged angsal sawah pandungane Kanjeng Nabi saged sowan wonten ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad kanthi lantaran haji atau umroh. Mugi-mugi donga kula menika saged kalaksanan lan katembadan menapa badhe kula panjingi donga kanthi kula menapa luwaraken saking nek kula lan saking jiwaraga kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bong yang pomong jaya dumarang karasihan surat saring sora-sora sing dayeng aji asmoret teko siro metuwo siro bertahono lan siro ngabulno apa kan dadi punuwene wong sak bisa muntar atau sak usia seone desa mojo moga-moga lepaso ing dodo sengkolo lan lepaso ing samumbarang monopo sedak ingin rezeki pikantuk rezeki yang kata-kata rezeki yang kan barokah lantaran sing dadi bayan itu ngomong anak putune ya bisa lancar bisa gantar suara sama barangnya sing dadi perangkat sama barang pinari ngono betul rata met kanker ayam tentu manggane ngomong anak putune lan ugo penjelasan sedoyo anggane kok ngomong keluargane anake saged pinaringana ayem tentrem jejem permanem mlampah panjenenganipun anggen proses pangapa dewa ngalahke tangi dolengene ngampun kesandung kesep pesat kenging marga mangga teguh sawiji pasaring mulya lan pinaringana panjang umur gangga waras lan pinaringa teguh rayi slamet mugi-mugi Gusti Allah ngijabalno badhe kula ikrolaken menika nggih wonten sedasi serasian arupi tumpeng kuning menika nyumurupi para Sunan Wali ingkang mapan etan ingkang mapan kilen ingkang mapan lar ingkang mapan kidul dipun suci sapandunganipun kula panjenengan sedaya menika dadi kawulane agama Islam ngati rikala perjuangane para Sunan para wali kaping kalihipun merengati hari kemerdekaan 17 Agustus menika memperjuangkan sing berjuang rikala samanten para prajurit lan para pendekar samubarengipun para pahlawan samubarenganipun mugi-mugi saged ayem tentrem dengan permanen anggenipun mapan wonten ing alam makayuhan lan sedaya ingkang dipun saosi menika
mugi-mugi alaretan kidul kilane sadeka gangkung menapa ingkang badhe pinimpunipun sederek kula kula kakung bapak ibu sapanunggalipun. Lah menika nggih nutupi dumateng Kanjeng Nabi Sulaiman, kula nyuwun ditunggu pengasangan pesta panjenengan bilih wonten desa kalepatan kula sakeluarga kula wonten ing desa Mojo. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung amargi kula motong mregat ngarepe mentok satehipun sedasa ayamipun satehipun kalih. Bilih menika badhe kula nyaosi kangge sedasi serasian dumateng para pahlawan anggen bersyukur wonten ing palagan. Mugi-mugi Kanjeng Nabi Sulaiman tansah ngeklasno lair lan kebatasipun kanthi tumrahaken dumateng kula sedaya sak wadanipun khususipun wonten ing dusun Kuntan RT Mojo iki. Boten perlu kathah anggen kula matur, mugi-mugi kula sak keluarga kula ingkang leres anggen kula nyaosi pirsa dumateng pembenten wonten wali nabi ingkang kula sedya ingkang boten leres anggen kula matur mugi-mugi ampun dadosno dosanipun kula sak keluarga kula mugi-mugi bismillahirrahmanirrahim kaki raja mala nyai raja mala ya nyai raja mala kaki raja mala sira iki bagi hamu aja ganggu aja ngridu marang sak kawula kabeh ana ing desa Kuntan ana ing RT Mojo sing krasa kene ya sumitara nang ngetan nang Gunung Lawu nek ngulun nyang Gunung Api ngalone segoro lor ni sudro nyang segoro kidul kaki raja mala nyai raja mala dongakno aku sak keluarga kabeh lan sak kawula kono ing desa Kuntan pinaringan teguh ra selamat aja sira ganggu aja sira ngridu yen sira ganggu sira ngridu sira acarake marang Bapak mantra kuku sing menyang mantra kuku sing kembang setaman marang mah kayuwangan wasno sorot yang tertok-tertokan semani nganggo sorot seperti kentono ngelap padang jar iki rodo molo bagi kamu ono ing dalan kono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma inna salata malatan fid dunya wa afatan wa sadidi wa barakatan fil ulil. Barakatan wa nurul barakatan. Allahumma hawin sakal fil wa ana fil ulil. Rabbana al-Qur'an wa ni'ma al-Qur'an. Allahumma wa'alaikum alaikum bila al-Qur'an. Amin. Muka-muka, pulau tak keluar atau pulau, pandai atas kota selamat. Kali sini rupi dan menopo-menopo, ambil peluang yang terangkan, mudi-mudi, aku tekan kembali dulu kesi. Anamung pulau dikunjungi, tolong sederek pulau sedoyo. Mudi-mudi kali sini rupi dan menopo kemawon. Amin, amin, ya Rabbil Alamin. Amin. Thank you.
Jadi oke, tolak gitu. Sekarang itu udah. Sekarang udah itu. Acara sakjane pun inggih menika sambutan utawi saran utawi kesan utawi masukan dumateng Bapak Kadus, Bapak Sumin ahli Madya Pendidikan Wedal kula semangaten monggo. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Oke, Pak RT, yang terhormati, Bu mantan sepuh, yang terhormati, Bapak-bapak, jala sepuh, Pak Parianto, lan kadang temaruno mudo, mudi, lan jala ibu-ibu, sedoyo, yang terhormati, lan kula tresnani. Langgam rumiyin, puji syukur, alhamdulillah. Dumateng Allah Subhanahu wa taala, karanten ing dalu menika, kula panjenengan saged tempal manunggal dalam rangka nggih menika mengeti
hari kemerdekaan, ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 70 itu. Kanthi kawontenan sehat walafiat nggih. Nah, selawat serta salam kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu sapaatipun fitni fitunya hatal akhirat. Bapak-bapak dalam para ibu sedaya ingkang dihormati. Bile saestu kula nggih derek bingah wonten ngasa panjenengan sedaya dumateng masyarakat kula langkung-langkung wonten ing RT Mojo mriki. Ing dalu menika ngawontenaken tasakuran syukur ngagengaken raos panuwun dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lah boten namung syukur dipun ucapaken nanging ing dalu menika kabukten saha dibuktekaken. Dados syukuripun no, diwujudaken saestu. Wiwit saking pemasangan bendera, pasang umbul-umbul, pasang lampu hias, lan ngantos ing dalu menika ngawontenaken dahar sesarengan. Menika menggah acara yang terakhir ing menika penutup ingkang sepindah sakderengipun tutup ing mriki kula selaku pramata acara mbok nawi nggadhahi kesalahan kula nyuwun pangapunten. Lan acara anu nomor kalih kula mewakili panitia hari ulang tahun RI yang ke-77 sangat berterima kasih kepada sumbangsih warga Timojo berupa sarana dan prasarana amreh guyupipun wonten acara ing dalu punika. Mugi amalan jasa panjenengan dipun sulih kali Gusti Allah. Saya ingin cekap bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali itu pati wajan alhamdulillah sarang-sarang. Alhamdulillah.